Dawa ngayu pepujaning ati. Mas, apa? Bapak ingkang menika nderek rengeng-rengeng lho Mas, nggih. Nek nderek rengeng-rengeng ya ngerti kasih. Ada kondo. Oh, lah nembe ngobrol menika nembe ngendikan nggih. Kaya ngene wong nandang asmara Ampun kondur riyen nggih Pak nggih. Nderek tetembangan rumiyin nggih Pak. nggih. Nggih. Apa ta awakku dhewe Nganggo mlaku-mlaku to Mas. Duh dewa Jawata Agung Wilujeng siang Bapak. Wilujeng siang Bu. Sono mring mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpamakna nahkoda tanpa prau sasadara den pepetri Rasa grogi to Mas, koyo biasane wae. Nah aku grogi bares. Lah ngapa? Aku mbayang, aku nyawang kahanan ini ki grogiku mbayangke pas aku main ning Seragen. Main ning Seragen lah ngapa pas Ya kalangane ya bunder-bunder ini ki ya. Ngene iki meja bundar Iya meja bundar ngene iki. Terus Ning kono ki ya aku terus kelingan makdat. Makdat kelingan Iki zaman umpama ning kono genah bir minimal iki sing beredar ning meja. Oh ya beda. Mula aku negara mawa tata Mas. Desa mawa cara. Lah iya ning kene iki ya ora mungkin kok ya. Mak klekuk telakku. Pengen. Haus aku terusan. Nyidam sari as monggo ingkang kepareng badhe foto-foto saged kalajengaken. Monggo lho Pak.
mangke bibar menika mbok bilih wonten ingkang kepareng badhe dono swanten ugi besar papane wiyar ya Mas. Pemerataan kita sapa tamu undangan yang di sebelah barat. Sing sayo sing prasetya ning ati tansah kumantele netra rinoso karasa rasaning driya Lah kok kesesa mundur to, Pak? Lah mare wis diabani. Diabani piye? Diabani karo bapak menika nyacah petugas nyacahke anggota. Sembrono lho. Ngenteni saora-orane mudin. Ngenteni barisan tibae. Tak kira eneng kene nyacahke anggota ngono lho iku mau nggih. Ngaturaken wilujeng kondur, Pak nggih. Mugi sedaya tansah mangke rahayu kawilujengan. Amin amin amin. Nggih. Nalikane ra ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali Matur nuwun wangsul pendhanipun Mbak Putri Kartika Sari.